zaman edan wong tuwa rabi perawat prawane yen bengi nangis wae amar kowe di karo manuke. Manis lembat banggaku dapat. Aku coba melamar gadisku lamar jandaku dapat. Iki piye wong tuwa rabi perawat prawane yen bengi nangis wae amar kowe di karo manuke tucaro buntute singake bulune digoyang set aduh enake aduh enake